J. Oke. Kowe. Lagune apa, Pak? Mau, Pak? Lagune. Tak Iki mau lagune lagune apa? Gubuk Asmara. Loh. Wis diganti ya? Wis diganti. Sing ganti sapa? Gubuk Asmara kok gak tanpa bantal tanpa kloso. Dibuang kobong. Asaku Iki mau ya Le, dieling-eling. Kenapa, Pak? Diangen-angen Apa? aja nganti lali. Gak apa ya? Iki mang jenenge Sekar Sari. Sekar Sari. Heeh. Gampang. Gampang patokane. Patokane piye, Pak? Anggrene kendangan sing deglek-deglek. Tandang dentung dentung trak trak dang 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 tak kecil dang tak kecil. Kowe mari sing mbok eling-eling mangok. Apa? Gala-gala mang. Ora wis ganti ya wis. Ganti. Mau lo sing senggakane gala-gala. Sing ndi? Mi susu, mi susu, mi susu. Enak. Memang sing mbok eling-eling iku ae. Aku saiki wis gak mik susu. Wis gak gala-gala. Ora. Gak. Coba nek ora. Iya wis duwe dhewe ya. Lah iya. Ana neh senggakane sing ra genah bal blas ae. Sing ndi? Hah? Sing ndi? Ayu dadi pekan. Ayu. Ha iki ra iso padha ae senggakane bocah saiki. Ora ngono. Lah beda mbek Sekar Sari mau. Nenek Jajal, Mbak. Dari mana datangnya lintah. Dari sawah turun ke kali. Dari mana? Dari mana datangnya cinta. Dari mata turun ke hati. Pawon watu nggo goreng payek. Pawon watu nggo goreng payek dagelan metu saweran entek. Nggo gawe apa? Payek. Nggo goreng payek. Ora iki isih ana iki. Goreng Lho payek. pancene yo ngene kudu. Goreng payek. Heeh. Kosong apa? Aku angkel ae. Angger dijak gawe sepelan mengluyur terus. Ora. Nek ra ngono men ngiling-ilingi HP tok ae. Masuk angin. Masuk angin. Lho, mulane kesehatan iki dijaga. Kesehatan trek iku penting. Penting saya nek adem mergo iki nang sedina utuh udan. Ya bener ta. Nek mongso-mongso akeh udan. Kenapa? Iki rak biasane akeh penyakit sing teko. Lho kok kono. Lho iya. Iya. Lho jelas. Penyakit apa ae Pak nek mangsa udan? Nek pas musim rendengan to mangsa udan, Iya. iki ana penyakit telu sing gampang teko. Telu sing gampang teko. Heeh. Iki kanggone lanang apa wedok apa banci apa? Yo kok iso teko banci bareng hitungane lanang karo wedok ngono ae. Padha. Siji masuk angin. Masuk angin Ya, iki biasane mangsa udan biasane gampang teko. Loro, Sing keloro watuk pilek. watuk pilek. Heeh. Lah sing ketelu Pak. Lah iki khusus ibu-ibu. Lho iki khusus ibu-ibu. Heeh. Nek sing siji loro mang iso lanang wedok. Lanang wedok iso. Nek sing nomor 3 iki khusus ibu. Apa iku? Siji masuk angin. Masuk angin. Loro watuk pilek. Ya. Sing nomor 3 Sing nomor 3 meteng. Duh. Ngawur ae. Lah usum udan, Dek. Ayo, usum udan. Lah kok iso Bapake ape ning warung ngono. Lah apa udan-udan ning warung ademe kaya ngene. Bapak kira ngerti karepe wong wedok. Gak sida menyang warung. Wis kene lho, Pak. Ayo. ngawur ae. Lah iya terus senggane teko mang. Senggane. Mi susu. Nah, enak. Lho. Enak dengkol meteng lara. Pancene awak dhewe iki dadi wong lanang kudu ngrumangsani. Rumangsani. Zaman biyen karo wis saiki wis beda. Bedane piye, Pak? Wah, ngisire kahanan wis manut ae, awak dhewe ora usah gawe tatanan dhewe, anut ilining banyu. Manut milining banyu. Heeh, rezekine wong wedok karo wong lanang iki saiki akeh rezekine wong wedok. Lho kok iso? Lho paribasane iki mang lagi ketoprak kowe ngerti dhewe. Ya. Nak cah wedok-wedok sing munggah Lah wedok-wedok munggah. unen-unene lambe obah dadi berkah. Ya, terus
Pinggul bergoyang datangkan uang. Lho, tenan bergoyang datangkan uang. Lho bukti kok saiki realita lho. Buktine piye? Lah iso iki mang lah ya ngerti dhewe bocah wedok-wedok nak sing munggah. Iya. Paribasane nggodhog lontong genine kompor. Apa iku? Obahe bokong kena nggo tuku montor. Lho, nek cah wedok iki ngene, iki entuk pasir sak rit. Iwo pasir sak rit. Iya. Nek nengen Kene, semen 5 sak. Ora penak kok ngene. Omah mujur 7-10 dadi. Lho, iki nek cah wedok-wedok. Nek cah wedok-wedok, lha nek cah lanang apa ya ora? Alah nek wong lanang beda. Lho kok beda? Kok ngene paling selawe. Dinggo ngene ya selawe. Nek nggo ngene malah kelangan cempe. Kok kelangan cempe? Lho iso no. Pantes kok. Lho mari iku apa gara-gara? Gara-gara apa? Pati-piti patona. Tapi tipi tapona apa? Pati-piti patona. Lho apa iku? Barang saumit oleh matana. Ora usah meri rezekine wong wedok. Kabeh wis ana sing ngatur. Kabeh ana sing ngatur. Wong kono iki wis Gusti Allah ki arep nyiptakke apa wae iki mesti wis ditata. Iya. Wis pokoke apik kabeh karo kanggo menungso tur ya pancen gampang. Gusti Allah ki agek muni kunune wis dadi yo. Kok muni kuni? Lho. Lho tenane. Mulane wong urip kudu ngerti. Ngerti Ora apa? usah ngersula, ora usah iri dengki. Oh, iya. Dapen kemarin karo liyan. Lho, kabeh iki wis sinipta karo Gusti kok. Tetep bersyukur Ya ya, Pak. tetep bersyukur. Iya. Trimo kun wis dadi. Wis dadi. Kun iku ana 3 perangan. Kun iku ana Ana 3 perangan. sing kun sing pertama apa, Pak? Kun mawa seneng. Kun mawa seneng. Heeh. Lah nek sing kun keloro, Kun mawa cilaka. kun mawa cilaka, kun Heeh. mawa seneng, sing ketelu, Kun mawa wirang. kun mawa wirang. Iya. Lha iku ya ana tegese ya. Lho iya no. Lah nek kun mawa seneng ya apa? Kundangan nang nggone tanggane. Lho, mangkat sarongan nganggo kethu. Iya. Klambine koko mulih nggawa berkat. Seneng. Mesti atine seneng. Wah iya. Kun mawa seneng. Kun mawa seneng undangan. Kundangan. Lah sik kun mawa apa mau sing keloro? Kun mawa cilaka. Kun mawa cilaka. Heeh. Iku apa? Kunduran truk. Nyonyor to? Kunduran truk nyonyor. Cilaka ya? Lah iya. Kunduran truk. Kunduran truk. Kok iso ae? Lho iya. Lah sing ketelu, Kun mawa wirang. kun mawa wirang. Heeh. Kun apa iku? Kunangan nginceng wong adus. Mesti isin kok. Kok modelem. Lho iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pira-pira ditimbali karo panjenengane Bapak Surata, Bu Sulastri, kene netepi darmaning sepuh Pugut Sukerto Dimas Bagus Naan Anan Febriano. Anan Febriano wis kelakon kasembadan. Wis kelakon kasembadan. Ngari wis mari iki karek ngruwo, karek seneng-seneng. Oh wis sunat, Dik. Bisa bersyukur syukuran. Pak Suratno piye, Pak? Pak Suratno nek nyugoi awak dhewe. Wah, wis jan ulali kok terus gak nonteke. Lah piye, Pak? Kok iso Suratno iki piye? Surata. Kowe nek ora mbancaki aja ngeles jeneng kok. Pak Surata, sungguh apik Rata iku Rata. Ayo ora mbancaki ngeles jeneng. Lah padha Bapak ibune Bu Sulasti karo Pak Surata. Pak Surata le mbancaki jeneng abang patang piring kok iso malah genah-genah iku wis bener ora usah mbok protes. Iya, iya. Apa mbok apa ki? Lah ya wis bener ora usah mbok protes. Apa Aku mbok leh jenenge kuwi le. Pak Surata. Heeh. Iya to? Riyaine nyah-nyoh. Wah, jan blobo jan loman tenan. Lek ngopeni ketoprak sedina sewengi. Lah iya. Angger dilu-dilu Mangan. mangan. Dilu-dilu Dilu-dilu mangan. Dek lawuhe Lawoke ora ndek rasa iman. ora duwe rasa iman. Iwak mesti ana. Iwak mesti ana. Dasar aku ya seneng mangan iwak. Lho kowe seneng mangan Wes iwak. cemplak celep celat celep ora hitungan aku Lho mau. kowe mau iku mangan iwak akeh. Lho ndak kene wong gurih enak kok. Lho kowe iku wis bolak-balik tak omongi lho, Pak. Napa? Kowe iku wis tuwa, eling umur. Umur tek deling iku nek wayahe mati ndira mati dhewe, tek dielingi lha Lho apa? nek saiki yo tak budalno kok. Lho.
Aku ora kesusun apa mbok disiki tak dono dalane. Ayo diomongi kok Iso malah. Arepane kok malah apa mbok dibudalno iku. Piye? Lah kowe iki wis tuwa, umur wis kurang setahun wis swidak. Iya lho. Kowe kok seneng mangan iwak. Kaget 59 kurang setahun swidak. Lah iya. Heeh. Kok seneng mangan iwak iki piye? Lho lah kenapa? Umur kalek sithik nek iso ndira mangan dienak-enakno no. Mumpung ngono kok. Lho, kok mumpung ngono. Iki tentang kesehatan. Bagus. Nyuk. Oh iya tek-ketek. Mangkel dhewe Aku iki apa? Nang kene kok malah mbok wirang-wirangno. Lho ning kene yo partner kerja. Aku ngerti ngono tak balekno asal. Ngono balekno piye? Aku roh pakku kuwe mau metu kok. Padha ae. Padha piye? Lah aku danakku sing gedene kaya ngene. Oh mbiyen bayem tak balekno asalem. Lho nek kok balekno iso yo balekno ora apa-apa aku. Seneng aku malah. Lah nek rusak dalane terus aku piye? Yo karepmu dhewe Sing rugi ra aku. Kok model iso. Bab kesehatan apa hubungane karo mangan iwak? Lho nek mangan iwak iku kanggo wong tuwa iku ora apik. Iwak kuwi apa neh iku mau daging kambing, apa neh mau ana sapi, ya ta? Iya. Kambing kuwi ora apik kanggo wong tuwa, mergo kambing mengandung kolesterol. Bisa menyebabkan darah tinggi. Kowe diomongi bolak-balik dadi wong tuwa iku sing manut karo anak. Kambing mengandung, Kolesterol. sapi mengandung. Yo kolesterol bisa menyebabkan darah tinggi. Sing ngandani dokter endi? Dokter Blora, rumah sakit umum, rumah sakit Permata, rumah sakit di Solo RSD. Alah. Dokter ngono kok mbok kuku. Loh, dokter wis sarjana kedokteran. Sarjana nek sarmata karepmu kono. Kowe takono wong sak desa Jompong. Kenapa? Sak dusun Jompong. Iya. Nek kambing wedhus iku mengandung cempe. Lah nek sapi mengandung pedet. Ora ana wedhus nek mengandung kolesterol. Sapi mengandung kolesterol. Wong Jompong gak gelem ngrumati sapi. Mergo kira-kira asile mok kolesterol. Maksudnya iki ngene lho, Pak. Maksudnya iku daging kambing lah. Daging kambing iku mengandung kadar kolesterol yang sangat tinggi. Waduh berarti iku engko kolesterol dhuwur ngono. Meteng terus nglairno kolesterol dhuwur ngono. Iya. Mengandung Kambing itu mengandung cempe, nek sapi mengandung pedet. Kowe iki Jawa apa ora le cah? Anake wong Jawa, mbok mangkel dagel dhewe aku tak mulai. Maksudnya iku paling ora wong tua iku ya mangan sayur-sayuran, mangan ijo-ijonan. Kaya ta. Yo lho, kok kaya ta ya kaya dong jati, dong pelem, dong plandeng kok. Ijo-ijonan kok kaya ta kok mentomet kemet diamput iki kok. Ya Pak Lek Sodik. Ijo-ijonan yo kaya apa bayem, kangkung, kungkang, kacang, kangkung, engkul barang kuwi ya. Dadi kumang malah sehat. Malah sehat, berprotein, bervitamin. Apa neh gelem ngombe madu. Halah. iki. Kok iso mikir teko madu? Lho ngombe madu iku Bendina iso tuku beras iku lancar alhamdulillah. Kok malah mikir teko madu? Lah kenapa? Madu iku larang regane. Lah apa kok wis teko madu barang? Nek larang yo nganggo cara. Kowe ngerti dhewe seniman iki ndek sasi poso blas gak main. Gak main. Lho kok mikir tuku madu barang iku? Yo nganggo carane nek ra kelar tuku madu. Carane piye? Dasare wong kere nek ra kelar tuku madu. Ngengoni tawon. Ngengoni apa? Ngengoni tawon. Bukan ngengoni tawon. Ngengoni tawon kok mesti menghasilkan madu, iso mau ombe sak wayah-wayah. Oh ngono ya. Iya. Dadi ra usah tuku. Ora usah tuku. Ngengoni tawon. Ngengoni tawon. Sebabe Tawon niku bisa menghasilkan madu. Berarti kewan anggere ana entupe? Lho, tawon niku bisa menghasilkan madu. Iya. Sebabe duwe entup. Oh, berarti anggere kewan duwe entup iso ngasil madu. Iya. Walah ra mesti. Kok ora mesti piye? Ana kewan duwe entup ra iso ngasil madu. Lho apa iki? Kala jengking. Lho. Ah kala jengking kan duwe entup kok ora iso ngasil madu. Kalau jengking duwe entup Lho kuwi ya. iya, ning kok ora iso ngasil madu.
Kalau jengking duwe entup ora iso duwe madu. Oh, sebabe kan kalau jengking kan yo duwe capit. Tapi ndek sapit. Duwe capit. Berarti angger Nek duwe entup tapi duwe capit. Lah, angger duwe capit iku gak iso ngasilno madu. Berarti angger duwe entup, duwe sapit. Iya. Alah ya ora mesti. Lho kok ora mesti. Ana sing duwe sapit gak duwe entup. Lho apa iku? Yuyu. Oh. Yuyu kan duwe sapit ning ora duwe entup. Omong kok angger ae. Nek yuyu kan yo ana cangkange, Pak. Nek yuyu kuwi ana cangkange. Blekatokane. Ana blekatokan. Berarti nek duwe blekatokan mesti duwe capit. ah gak mesti. Kok ora mesti. Ana di blekatokan ra duwe supit. Lho apa iku? Bulus. Oh. Lah bulus kae. Blekatokane malah ombu ning ora duwe supit. Bulus lho iya ya. Ya. Wah nek bulus kan gulune dawu. Nek bulus kan gulune dawu. Angger duwe blekatokan mesti gulune dawu. Ah, ora mesti. Kok ora mesti? Ana gulu dawu ra ndek blekatokan. Lho apa neh iku? Ula. Oh. Ula kae dawa gulune ning ra ana blekatokane. Ula dawu. Oh iya ya. Lho iya. Tapi kan ula duwe sisik. Wis pol iki. Ula kan duwe sisik. Angger ndek sisik, Ya mesti gulune dawu. ah ora mesti. Lho kok gak mesti? Kok gak mesti? Ora mesti. Lho bojomu kae Kenapa? gulune ndek kok duwe sisik. Bojomu kae gulune ndek nek kok duwe sisik. Kuwi panu, Cuk. Mangkelno Dadi bojone kae panu. dhewe. Aseme dhuwit 200 jeneng ketipakane. Lah piye? Bocaran Jawa blas aku iki sapa? Lho nek ning dhuwur ya partner kerja. Dadi nek nang dhuwur Nek ning dhuwur partner kerja, nek ning ngisor kowe tak celuk Pak, tak ajeni. Nek Iya. ning dhuwur partner kerja, lho seragam padha. Blangkon padha. Blangkon padha. Rompi padha, jaring padha. Sak sabuke padha. heeh. Ning ana serang padha. Lho kok ora padha apa? Iki Kok ngawur ae. omongane iso sunat Sunat. wis dilakoni Pugut Sukerto iku klebu perangane cabange iman. Iya, Pak. Ya betul. toh? Ana sing ngarani sunat, ana sing darani tetak, ana sing darani supit lah ngono ya, Pak. Mosok ngono. Ana ngarani sunat, Ana sing darani tetak, ana sing darani supit. Ngono ku ya ana karepe. Ya ana karepe Mas ya artine padha ning tegese beda. Sing pisanan Sunat. sunat. Sunat kuwi artine netepi sunahe Kanjeng Nabi. Oh, berarti Dik sapa mau Dek Febriano? Febriano Heeh. wis netepi sunahe Kanjeng Nabi, nglaksanakno sunahe Nabi yaiku sunat. Dadi mergo rumangsani minangka dadi kaulaning Nabi Muhammad terus nindakake sunat. Semono wong sing nglakoni sunat Kanjeng Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi Muhammad iki klebu perangane Nabi, ya tinut karo Nabi Ibrahim, terus umate Nabi Muhammad ya padha nindakake sunat. Iku mang sunat. Sing nomor loro, Sing nomor loro ana tetak. tetak. Tetak kuwi sing tegese sing maune buntet saiki butak. Lho, Opo iku sing maune buntet saiki butak? Atik tetak sing maune mbiyen buntet saiki botak. Ngono kuwi ora usah mbok kandhahno. Oh wis do apal kok maune ngono saiki. maksude buntet karo butak iku sing ndek kae pikirane isih cepet. Saiki wis butak, wis iso berkembang. Mergo saiki wis wis meniti apa saya suwe saya dadi dewasa. Dewasa. Pikirane maune pikiran bocah. Suwe-suwe dadi pikiran sing dewasa. Iku mang tetak. Sono sing neh mengarani apa mau? Supit. Supit. Supit kuwi tegese kesusu pengen ngerti barang sing nyelempit. Lah dalah. Dadi wong Iki aja ngawur ae. Dagelan nom-noman kok iso malah jorok. Maksude barang sing nyelempit kuwi barang Sukerto sing kudu diresiki, barang reget sing kudu diresiki. Sing maune durung dingerteni bocah, Iya. kudu diulang wuruk supaya bocah dadi ngerti tata krama unggah-ungguh supaya diulangno bocah sing wis bar sunat. Betul, Pak. Sing maune urung sunat pipis sak nggon-nggon. Saiki wis bar sunat paling ora dikandani lek bar sunat nek pipis aja sak nggon-nggon. Sebabe wong Jawa
iki ya biasane anut marang pitungane wong Jawa. Lho kenapa? Lho kena pipis iki aja sak genahe. Lho nguyah nek. Madhep sak madhep padha sak genahe. Lah kok aja Kandhane kok iso. madhep ngalor lah. Aja. Lho kok aja iki? Kowe nek wong mati dijurno ndi? Ngalor. Nah, kowe nek pipis madhep ngalor, berarti kowe ora ngajeni para leluhur. Gak kena Padha karo nguyuhi lah sing bae. lho iya ora kena. Ora oleh. Aja. Nek madhep ngetan nek no. Malah madhep ngetan. Lah kenapa? Etan iki asal tukule sengenge, panas hawane. Mula nek pipis aja entuk madhep ngetan. Ngetan yo gak oleh. Aja. Lho ngadep ngidul berarti. Nanti Ngidul. madhep ngidul. Ya. Wong Jawa saperangan saya-saya wong Blora. Akeh sing isih percaya kidul iku nggone sapa? Kidul nggone Riyaya. Sapa? Rara Rara Kidul. Ni Lara Kidul. Lah nek wani-wani nguyah mbok adep nang ngidul. Padha karo nguyai. Lah nek ngamuk piye? Wah iya ya. Maune Lara Kidul nek ngamuk mlayu ngalor piye? Nyi Rara. Malah jeneng Nyi Lara Lor. Gak bingung kowe. Ya berarti yo ngulon wis pol mentok nek Malah lawan kleru ngetan. gede, malah salah Lho kok gede. kleru kabeh. Lho kok pipis kok madhep kulon? Lah ngulon kenapa? Kulon ki nggone kiblat, nggone Ka'bah kiblate wong Islam. Lho ki nguyuh kok madhep kulon? Lho. Lho berarti padha karo Salah gede, padha karo kowe nguyuhi kiblat. Lah aku kok mau roh kowe nguyuh parak ngalor, tak boco ndasem malah. Nguyuh piye? Lah nguyuh parak ngalor no. Nguyuh pengen ngalor piye? Iki salah iki. Kok salah piye, Mas? Takonem kok lha ki mang nguyuh kok madhep kulon ngono. Lho lah kowe mau ngalor. Lho iki aku jujur-jujuran, Aku madhep ngalor. kowe madhep ngalor. Kowe berarti sing kurang permono, sing kurang teliti. Kok iso? Ketoke aku kan tak adepno ngalor. Ya. Nek tak tengosno mendhuwur. Berarti kowe nguyuh mendhuwur. Kok yo metu. Ayo do mlaku-mlaku. Laku-laku ning ndi? Ki mumpung isih bodo. Mau rak bodo kupat, Bodo kupat. tak jak mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku. Saka Blora pojok lor kulon. Ya. Mubeng muser ngantek engko teko Menden kene, blablas tekane Randu Blatung, Ndoplang tekan Kunduran. Balik meneh. Oke. Tak jak mlaku-mlaku. Siap. No. Hei! Kok jegok barang. Blora ning Blora sik pusate. Dalemnya Sripo Pati Gunung Kuplo pernae lor kulon kira-kira kiwa tengene Todanan. Ning Todanan sih. Mangetan Jepon distrik saya ngetan tekan Jepon. Ngetan Jepon. Jiken awetanipun Jepon terus kajiken ikan. ya panolan mang ongkang benawi panolan kae ngongkang bengawan nek dibasakno benawi. Iya. Panolan mangungkang benawi, ya toh? Heeh. Menden Kedung Tuban. Sing kudune Kedung Tuban sik lagek Menden. Gandeng iki tembang macapat. Iya. Ngudak guru lagu dadine kudune tibane dadi Menden Kedung Tuban diwalik. Iya. Distrik Randu Blatung. Biyen iki ngarani distrik, saiki kecamatan. Oh iya. Mangulon Ndoplang Kunduran. Teko ngulon Ndoplang terus Kunduran, ya ta? Ndoplang Kunduran.
ngawen japa banjar tunjungan iki kabeh wilayah bloro nah dimubeng tekan bloro Jepon jiken ya terus kok ewah lho iki kok ewah aja kok ewah kowe saiki sing bagian tembange nyanyi ayo ri lho kok balik ri lho kowe sing bagian tembange artine kripik gedang kripik telo sithik dang padha rata mat sinamatan gotong royong nyambut gawe gen ketok rukun ketok kompak kaya Bu Sulastri karo Pak Surata krana gelem rukun lan kompak apa sing digayuh bisa tumeka bisa tumonjo nggih hah sapa aja walah sik puasaku tamu jebul kancane dhewe iya ayo kaya apa nang apa ayo apa nembango kowe nembango lha mujari mulai lho ya nek ngono mosok mulai nyambut kancane segegete ngono ya iya ah kesuwen iki ayo luwih becik paten nono bang perpisahan mring yakang sulesta
Kebo bengi iki ya awan mau Bapak Surata karo Bu Sulasti wis nggelar gamelan iming ono pakurmatan neruske sejarah ngeling-eling perjuangane para wali. Lho ngelingi jaman biyen iki pisanan sing apa ki? Sing apa? Menehi gending-gending liwat gamelan iku ya para wali. Para wali. Mulane kabeh gong-gong iki mau werdi ana karepe ora mung anggere gawe. Apa ya? Iso no. Lho kok iso? Lho sampeyan tak werdekno nek iso ketemu meneh. Oh iya. Oh iya. Gandeng iki. Iki karek ngiras dikenalno Trimanggala budaya suwan mrene mbok kandhakno warga kene sisan. Kandhakno piye? Ketoprak Trimanggala budaya murah meriah. Murah meriah. Heeh. Piro, Pak? Piro cukup pitik babon telu. Kok pitik Nek babon nggo telu? nanggap Trimanggala budaya. Pitik babon telu iki Heeh. pitik siji 50.000 telu kok Loh. 150. Carane no. Lho kok carane? Pitik babon telu Ya. digoncekno Honda Vario digawa ning pasar didol sak hondane. Lah, Telek. sanggo nanggap Trimanggala Ya padha budaya. wae. Melayani acara hiburan kanggo kajatan macem-macem, iso kanggo sunatan, mantenan, Mantenan apa meneh? ulang tahun, Ulang tahun. sapine manak yo Sapine kena, anak ora apa-apa. pitik Upaan pupaan yo gelem, bojone lahiran yo iso. yo iso. Pokoknya menerima semua pesta. Ya, Kanggo hiburan. kanggo hiburan. Heeh, pokoke murah meriah. Murah meriah. Heeh, kabeh iki ndra cara bakul awake dhewe iki bakule Bapak Surata karo Bu Sulastri iku Sing tuku. sing tuku klebu pamirsane to tamu undangane. Betul. Ibarate jajan iki mang enak tur murah. Mesti bakal dibaleni. Dibaleni meneh. Ning rada kuciwa mang aku sore. Lah kenapa? Tuku kopi malah padon karo bakul kopi ya. Lho kok tuku kopi kok padon iki? Lho iya no. Wong kabeh ku ya ora jarak kok. Lah kok iso padon? Ah tuku kopi bu aku Ya. ngono ae. Ya. Nang warung kopi. Bu, kopi. Kopi. Legi apa pahit, Pak? Sing ngertos ya sinten wong dereng ngrasake kok ngono. Sampane ditakoki kok malah bingungno karo bakule ngono. Sik baleni ya. Hai, ayo. Kowe tuku kopi. Sore mang tuku kopi malah padon karo bakule. Lah kok padon kenapa? Aku kena, Bu, nyuwun kopi, Bu. Kowe tuku kopi. Heeh. Terus Legi apa pahit, Pak? bakule. Heeh. Aku Bakule. yo sing ngertos sinten wong dereng ngrasake aku yo ngono. Sampai niku malah bingungno bakul ngono. Maksude iku anyuk. Heh? Wonge takok iku kopine pahit apa legi, ora malah kowe muring-muring urung jajali. Ping 3 ya ping dikit aku. Akeh ane, dik 200 dikit aku. Salah yang Aku sing nyicak kowe. Nyicak Sing ngukir apa? kowe. Apa kok iso? Lah aku kembar tangga nem ngono kowe. Sapa? Lah kowe wong elek kok anak baguse ngene. Mongko tanggoku dong ganteng-ganteng putih-putih. Lho Pak aku kok ireng aku ngono. Gak trimo aku takok buke. Berarti kowe gagas nek mbokmu iki tak sedekahno Lho tangga-tangga. nek nawa lah wong kulumak rotin sedakotin lho. Lho, pancen bener. Lah iya. Kulu makrobin sedekatin. Lah iya. Apa-apa kang apik iku dadi sedekah. Lah iya nawa bojomu mok sedakono terus dadi aku, Bu. Matane Bos. Kok matane? Oh, malah teko marik-marik. Bu anggap aku wis ora doyan piye? Nawa wis gak kuat. Alhamdulillah, muga saperangan Prabeya sing kanggo nimbali Trimanggala budaya menggah sak keluargane Bapak Surata ibarate banyu ora kutah ning malah tambah, cara jeding ora lokak Ning saya kebak. saya kebak. Betul. Rezekine muga turah blawah-blawah iso kanggo minterke bocah, syukur turah kanggo sekolah. Iya. Golek ngelmu ngantek tekaning bangku kuliah. Nek pancen isih ana syukur iso tindak kaji ning Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Ayo Le, lakone ya ditutupno. Ditutupno, Pak. Ya lakon, ya guyon sijine apa eling ora? Ya
Apa ya? Ayo. Ya lakon ya guyon. Heeh. Ya turu ae lho. Turu ae. Iya. Ayo nderekke ndaro awak dhewe. Bengi iki jenengmu tak ganti ora Sodik. Lho lha apa? Doyok. Doyok. Heeh. Aku baca kowe doyok. Iya. Tuwa pangganing para panji. Oh iya toh. Oke. Kudu ngerti kahanane jenggala. Kadang-kadang kaya piye iso rukun uripe apa ora? Padha tentrem uripe ora? Ayo padha